Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biridha'illahi ta'ala wa li syafa'ati rasulillah Bimala hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ali baitihi wa ali silsilati wa duriyatihi wa jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal malaikati wal muqarrabin wa sahabati wa tabi'in wal awliya wa syuhada wa sholihin wal ulama ilamin wa jami'il musannifin wal alifin masajid sufiyat wal muhammadin wal muqarrabin khususan musannif hadal kitab Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani bil hadrati abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jadina wa ammatina Mumalladina sabaquna bil iman rahmatullahi alaihim ajma'in syari'u billah lahumul fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Taqabbalallahu minkum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sholatan taj'aluna biha min ahli ilmi zahiran wa batinan wa tahsyuruna biha bi'ibadika sholihin dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd, hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para bapak kiai naku, para sanekun anu karom agus ini saat keluarga kenipun ingkang kita cadang barokah ilmu nafipun para pimpinan kagum saha putus sedaya ingkang kawula mulyakaken rahimakumullah. Lahiraken mau syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Kita ikolaken kanthi syukur bilisan mushamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Mandi rahmat taufik hidayah fadl saking Gusti Allah siang menika saged tinanggihan malih kanthi sehat walafiat. Mugi-mugi kembal kita sedaya wal akhir estu pikantuk ridho saking ngarsanipun Gusti Allah. So saamangke saged nambahi keberkahan, kemanfaatan, kemaslahatan fid wa dunya wal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat salamipun Gusti Allah memberikan sahabat juga kebubuh wonten ayunan dalem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala bibuja syafaatuh ingkang kita sedaya dherekaken saringatipun sunnahipun saha ingkang kita wantu-wantu syafaatipun pinanggung benjang wonten ing yaumul qiyamah. Mugi kita sedaya punaken diakui dados sunnahipun lan wadah nampi syafaatipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para pinjenengan kakung saha putri kami mulya merasakan balasipun kitab Anwarul Qudsiyah, kitab ingkang samangke badhe nuntun kula lan panjenengan sedaya dhateng merginipun Gusti Allah ingkang pinaridon saha samangkenipun badhe nyempurnakaken ibadah kula lan panjenengan terutama ibadah bangsa batiniyah. Kersanipun samangke kita anggenipun nglampahi sifat ubudiyah, sifat ngawula bekti wonten ngarsanipun Gusti Allah saged sesuai kaliyan lampah-lampahipun para guru kula lan panjenengan sedaya sehingga
Anggenipun kita ta'alluq utawi berhubungan kaliyan para guru boten namung segi zahire kemawon, nanging segi batinnya kita memaksimalkan usahanipun supados kagolong min zumratil ulama wassalihin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi amin wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dalam libur kantor makanan wakana minal ba'id. Bismillahirrahmanirrahim. Wakana lan ono iku minal ba'ithi tetep setengah saking perkara kang gugah utawa kang nangekaken kang mendorong li maring ingsun ala ta'lifi hadhihi risalati ing atase nganggit utawi naklif ikilah risalah iku tolaban nushi murih ngarepaken bagus, murih ngarepaken bagus utawi golek kebagusan linafsi manfaat maring awak ingsun yen musonef wali ikhwani lan manfaat maring sedulur-sedulur ingsun yen musonef haitsu tahlisuna ing dalem dinggon sekirane nganggo klambi sapa ingsun utawi kita bihilasil asyaqi lawan pira-pira klambine utawa baju kebesarane pira-pira guru wa masyaina lan mlaku sapa kita ala marosimihim ing atase pira-pira tetengere asyakh utawi masyayikh sifate marosim adzahirati kang zahir apa marosim wa dzana lan nyono sapa kul wahidin saben-saben wong suwiji minna saking kita nyono nganggep nafsahu ing awak dhewe ni wahid nganggep yen annahu ing setuhune wahid iku soro wis dadi sapa wae dadi iku min asyakhit tariqi tetep setengah saking pira-pira gurune ilmu tariqah samangsa-mangsa padha nganggep awak dhewe iki kuwe dadi guru tariqah bahwa waktu mongko nyelehaken utawa gawe sapa ingsun hadhir risalata ing ikilah risalah sun gawe sun selehaken kal mizani kaya dene timbangan allati yo mizan jelati yuzanu kang den timbang biha kelawan lati opo al muhiku perkara hak wal mubtilu lan perkara batal samangsa-mangsa kitab niki digawe kaya timbangan bisa membedakan endi sing barang hak endi sing barang batil faman mongko utawi sapa wonge iku wafaqah nyocoki utawa sesuwe sapa apa haluhu tingkae man nyocoki sesuwe sami ma ing barang utawi keterangan silema fiha kan tetep ing dalam hadiri risalah fal yahmid mongko becik muji sapa man Allah ing Gusti Allah wa illa langamun ora muwafaqah boten cocok lakune menungso kalian keterangan wonten ing kitab menika fal yastaghfir mongko becik ngapura sapa man jaluk ngapura saking pundi min da'awihi saking piro-piro pengakuane man sifate pengakuan al-kadhibati kang goroh utawi sifat kula mau suyen asane napa rada angsal kathah
Waqad balaghuna lan teman-teman wus tumeka ing kita apa anadzibah setuhune kabar setuhune serigala utawi macan alladzi yudhibbu silalladzi utuhima kang disangka kang disalah ciptani apa bi annahu setuhune dzibbu serigala iku akal awus mangan apa serigala Yusufa ing Nabi Yusuf alaihi sholatu wassalam. Khobare anadhiba iku kana ono iku min halafihi tetep setengah saking sumpah serigala sing dinyono mangan Nabi Yusuf. Opo annahu setuhune dhibu utawa serigala iku kala ngucap opo serigala wa alla akuna min masyayikhil qarnil ashir min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma akaltu Yusuf wa alla akuna lan yen ora ana sapa ingsun ora niku min masyayikhil qarni tetep setengah saking pira-pira syekh kang manggon ana ing mangsa kurun al-ngasiri kang kaping 10 min ummati sayyidina saking ummate Gusti kita rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma akaltu Yusufa ma akaltu ora mangan sapa ingsun Yusufa ing Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Wa kaifa mongko kepriye yasihu bisa sah li ahadina kaduwe salah sijine kita. Nah khusus bidamirina ai ma'asyirul masyayikh fil qarnil ashir. Apa sing sah dakwah toriki ngaku-ngaku ana ing ilmu thariqah. Wa huwa hale utawi ahad iku fin nisfi tetep ing dalem mongso separo athani kaping pindho minal qarni saking kurun al-ashir kaping 10 alladhi kurun ashir silalati ista'adha kang nyuwun kebaureksa apa adzibu serigala nyuwun ayakuna ing yen to ana apa serigala ana iku wahidan salah siji min asbahina saking pira-pira padane kita fihi ing dalem kurun asyir. Ini bahasa Arab dimaknani nganggo bahasa Jawa. Kayaknya wis pada paham kayaknya. Nah, kenapa pada paham itu dari toya. Nanging sinausa sak mangke keterangan yang boten saged dipahami wonten dawuh bilih tiyang ingkang ngaos ngaji ilmu Gusti Allah kok ora paham-paham niku dipun paringi sab'a karomatin, dipun paringi 7 kamulyan saking Gusti Allah. Salah sijine medal saking dalem niku dosane ambrol kabeh. Ning padha ora krasa ambrol. Kaping kalihipun selama perjalanan di samping dosane ambrol kabeh menika dipun paringi rahmat dening Gusti Allah. Kaping tiganipun selama wonten ing majelis ilmu menika tiyang ingkang ngaji walaupun boten paham niki hafathumul malaikah dipun selimuti dikepung dening malaikat wa khosyiathumur rahmah diparingi rahmat senajan ngantuk senajan ngantuk. Nah ini kan murah Gusti Allah. Jadi mangene mangke wonten sing ngantuk nggih nyumanggaaken kader wis ulih rahmate Gusti Allah. Ning yo beda hasile mangke sing siji paham sing siji anu ora paham. Ampun
Bismillahirrahmanirrahim. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani menika dawuh wa kana minal ba'idhi ala ta'lifi hadhihi risalah talaban nusfi li nafsi wal ikhwani haitsu tahlisuna bihi lasil asya wa masyayna ala marasimihi mudzahiran. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani nggadahi dorongan anggenipun damel kitab menika boten sanes tujuan ingkang pertama di samping murid ridhone Gusti Allah inggih menika kepengin bagusi dateng awak piyambak talaban nushi li nafsi, kepengin bagusi dateng awak piyambak. Kaping kalih bagusi dateng ikhwan utawa sedulur-sedulur mestine ya sing gelem diomongi. Kadang-kadang tiyang sanjang niku ana kalane ora bagusi mung awak dhewek, tapi karepe bagusi wong liya ning awake dhewek malah ora bagus. Istilah ingkang kados mekaten cara tengaring keterangan sanes sing diarani ajak kaya lilin, bisa madangi maring perkara liya ning awake dhewek ingkang rusak, bisa bagusi tiyang sanes ning awak piyambak malah akeh dosane. Naudzubillah min dzalik. Terus dorongan Kiai Musonef anggenipun damel kitab boten sanes bagusi awak piyambak, damel nasihat nggo awak piyambak, lajeng damel nasihat kangge sedulur-sedulur. Sedulur sing pundi wonten qaid haitsu tahlisuna bihilasil asya. Sedulur sing wis kadung nganggo klambine para masyayikh. Lah klambine para masyayikh niku napa? Setunggal ilmu kaping kalih akhlak. Lah hubunganipun kalian bab thariqah, wong sing wis kadung diparingi izin dening gurune. Kados dene Gus Ipin niki. Jadi cara bahasane niki samangke Gus Ipin menika gelem ora gelem, gelem ora gelem berarti kudu nggih nyandang kitab semene kandelen iki. Sing wis kadung nganggo klambine para masyayikh. Sebab enten ingkang tiyang nganggo klambine masyayikh ananging kelakuane mboten nyifati datang seorang syekh, datang seorang guru. Contoh, anak lare nganggo seragam sekolah, ning kelakuane mboten kados lare sekolah. Lah menika wis kadung nganggo klambi para masyayikh ning kudune menggah Kiai Musonef kudune ya berusaha ingkang maksimal ing dalam segi ucapan haliyah, perilaku, penggaweane niki dipun sesuaiaken kalian marosimihim al-zahirah. Walaupun yuswane enem ning wong wis disokaken nang ilmu dua, gelem ora gelem temu kule nemen iki. Gelem ora gelem. Sebab napa wis kadung tahlisuna bihilasil asya. Wis kadung nganggo klambine para masyayikh. Lah ingkang dipun wastani nushi utawi nasihat niki termasuk pokok ilmu agami Islam. Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dawuh ad-dinu an-nasihatu. Ad-dinu utawi agama iku an-nasihatu selalu ngarepaken bagus. Intinipun tiyang ingkang beragami Islam niku selalu berusaha bagusi. Lajeng sahabat qalu liman ya Rasulullah, bagusi dateng sinten agami menika.
Kanjeng Nabi mangsuli lillahi wali kitabihi wali rasulihi wali a'immatil muslimin wa ammatihim. Agama niku ngarepaken bagus setunggal gawe bagus kalian Gusti Allah. Terus pundi carane gawe bagus maring Gusti Allah? Wonten ing syarahipun kitab Arba'in Nawawi ingkang dipun wastani Al-Wafi menika dipun sebataken kirang langkungipun setunggal an-nasihatu lillah, gawe bagus maring Gusti Allah kelawan nekodaken nauhidaken maring Gusti Allah. Ing dalem di papan panggonan niki selalu ngutamakaken suwijining Gusti Allah. Boten kenging lepas kalian Gusti Allah. Lah, usaha ingkang kados mekaten sampun panjenengan raih, panjenengan jepeng kanthi nderekaken ilmu thariqah. Karsanipun nang di papan panggonan ora sah gumunan, ora kagetan sebab wis duwe Gusti Allah. Ittaqillaha haitsu ma kunta. Wedi sira kabeh, tegesipun wedi selalu eling maring Gusti Allah ing dalem di papan panggonan kula lan panjenengan wonten, baik situasi ingkang nyenengaken, ingkang nyedhihaken, ingkang boten sesuai kalian harapan kula lan panjenengan niki kon tetep selalu eling maring Gusti Allah. Boten kenging gawe syarik utawi nyeputhaken dhateng Gusti Allah. Niku salah suwijine. Lajeng termasuk nasihah lillah, gawe bagus maring Gusti Allah niki mencoba piyambakipun lebih mengenal dhateng Gusti Allah kanthi belajar, kanthi memahami dhateng sifat-sifat wajib mustahil jaize Gusti Allah. Nah, niki mangke sebelah niki itu suatu saat badhe pinanggih kalian pembahasan ilmu tauhid utawi ilmu ngakoid sing gelem ora gelem, paham ora paham kudu dibahas mangke. Ning ketone delengan biantun mriki niku insyaallah sami paham kabeh insyaallah. Walaupun pahame niku ora paham. Paham ora ya paham, apa? Ya anu ora paham. Pahame anu ora paham. Tuhan setunggal. Kaping kalih nasihat datang kitab Gusti Allah. Terus pun dianggenipun damel bagus kitab Gusti Allah inggih menika kanthi maos kitab Al-Qur'an. Anggenipun maos tentu kemawon ngangge ilmu Al-Qur'an kanthi tartil, kanthi jelas, kanthi tajwid. Walaupun ora paham maring maknane. Sebab sing kathah cara tenggen kula menika oleh maca Al-Qur'an yo sekedar maca Al-Qur'an ning langkah sing paham maring maknane. Niku nek kula piyambak yen ora paham niku. Sebagai setunggal wektune nggo ngaji Al-Qur'an niku wis entek. Kaping kalih wong Jawa belajar bahasa Arab yanu saking angele. Napa malih nek belajar Al-Qur'an namung sekedar ngangge terjemah yakin niku ora paham. Yakin pun. Sebab kathah sanget bahasa Al-Qur'an ingkang kedah dipun ngerteni kalian ilmu-ilmu ingkang wonten pesantren. Contone wonten ing kalimat Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Nek secara terjemahan Gusti Allah ki manggon nang dhuwur ngaras. Sisi lain ketika enten kalimat manggon berarti Gusti Allah butuh panggonan.
Nek Gusti Allah butuh panggonan berarti sami kalian makhluk. Nek sami kalian makhluk bertentangan kalian sifat mukhalafatul hawazin. Lajeng menawi dipun tingali saking ilmu bade, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Kalimat istawa menika duweni makna loro. Setunggal makna istiqrar, kaping kalih makna istilah. Dan niku sing diarani bade tauriyah. Nah, niki ilmu sing ora ndolani niki. Nah, lare mondok niku enten tahapanipun ing dalam ilmu alat jurmiyah nggih mriki alfiyah Johar Maknun. Biasanya pun dugi Johar Maknun iki pun rasane pun mumet niku pun santri niku. Kaya-kaya ilmu sing dipelajari niku wis entek kabeh mergane ilmu bade, ilmu bayan niku intisari saking ilmu nahwu. Jadi pun boten bahas rofakna sobjer jazm alamate nopo mawon lajeng ngamili warnane pira niku boten bahas, nanging lebih membahas datang ingkang lembut-lembut. Contohnya nggih ngaten niki badhe tauriyah niki pun dipelajari teng tiyang Jawa, namung siji bahasane Pak, siji bahasane Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Sing namine badhe tauriyah menika nggadahi kalimat sing kalimat menika nduweni makna loro. Setunggal makna qorib, kaping kalih makna ba'id. Nek makna qorib apa anane menika istawa nggih makna manggon. Ning ingkang dipun kersakaken dening badhe tauriyah maknane beris umpetan tauriyah menika ngagem makna ingkang ba'id, ingkang tebih inggih menika istilah. Boten dimaknani Gusti Allah ingkang kagungan sifat rahmat manggon nang dhuwur ngaras, boten ngangge makna niku, ananging ngangge makna bangit inggih menika makna istilah ingkang cara jawine nguasani. Dadi Gusti Allah ingkang persifatan rahman nguasani maring ngaras. Niki nek mboten wonten ilmu kaya iki ya sintane maham jihad fisabilillah ing sine ya pom-poman. Iku kaping kalih menurut tiyang Jawi niku kathah wit tebogan. Biasane nek ana wong salat niku istilahé ulih jengkelak-jengkelit, ulih nglakoni rukuk, i'tidal, sujud, lungguh, sujud malih, lungguh malih niku diarani ngersolate bocah cilik sing penting rubuh-rubuh. Nah, jenengan sampun paham kalimat rubuh-rubuh gedang, tapi ngerti lebuaken teng ilmu badhe, ilmu bayan niku wis malah bingung. Mestinya sing rubuh kudune ya tebogan. Sebab menawi tiyang badhe mundhut pisang sing dipencras sing ditiungaken teboge napa gedange niki Pak. Nah, makna qorib sing edek sesuai kalian keadaan niku biasane boleh maknani sing rubuh ya tebogane. Tapi kenging nopo tiyang Jawi rumiyin kesembuhan oleh dawuh boleh sholat rubuh-rubuh gedang. Ning nang apa ora digawe rubuh-rubuh tebogan. Niki wong ahli wirani. Nek niku diterapkan teng kula jenengan ora sidang apa-apa. Astu niku. Ora sidang apa-apa niku. Mulane diukur kalih ngilmune wong ahli wirane niku masyaallah. Kula jenengan niku kotor sangat niku. Kotor sangat. Setunggal malih kangge perbandingan.
Rabi'ah Al-Adawiyah, seorang wali putri. Menika siji wektu piyambake niku badhe salat. Ning uliyeh salat niku basa ngagem rukuh mukena, ternyata mukenane bolong. Akhirnya didondomi wayah bengi. Kranten badhe dondomi wayah bengi, garem nggo salat niku ternyata golek lampu minyake pun telas. Akhirnya lampu ini betul tengene tanggine nyuwun minyak sekedhik ngarep nggo dondomi nggo madani. Akhirnya diparingi minyak sekedhik, lajeng beto kondur disumet padang, akhirnya saged ndondomi rukuhe utawi mukena. Sinareng sampun cekak, lajeng diagem salat. Sepanjang ngagem salat, rukuhe niku diagem salat, niki piyambake Rabi'ah Al-Adawiyah mboten saged khusyuk, mboten saged hudur ngaring Gusti Allah. Sing sampun-sampun salate niku bisa hudur, bisa fana, mboten krasane dhewe ki urip naring alam dunya, fokus maring Gusti Allah. Ning basa ngoten niku kok ora bisa khusyuk lan ora bisa hudur. Lajeng piyambake muhasabah badane salat, kok aku siki ora bisa khusyuk, ora bisa hudur anggene salat. Sebabnya pengen ngopo, panganane diteliti ujarku halal. Sinareng oh basamu kae lengane. Lengah sing go ngobori kae aku mau njaluk diwehi nang ngaring tanggane. Jam aku takon. Nika nu saking pundi? Anu saking nika. Akhire wangsul jahitan sing wau sampun sae bubrak malih. Namung diiket kalian tali. Mboten sias di jalur. Dikuang sedaya diiket. Niki oleh ngiket niki ya orang nganggo lampu. Sinareng ngoten niku salat rasane enak banget. Oh, berarti minyake. Nun sewu secara akal minyak kan boten hubungane nggih. Ning mergo entene minyak lampu dadi urip. Lajeng padang piyambake Rabi'ah saged jahit. Berarti Rabi'ah ngalap manfaat saking barang haram niku wau. Rupane minyak niku. Niki saking ngati-atine tiyang rumiyin. Termasuk ingkang dipun panggi dening Syekh Abdul Wahab Asy'arani, para masyayikh ingkang hebat-hebat, ingkang ahli wirani. Moh konek mangan barang sing boten jelas asal usule. Niku ahli wirani. Insyaallah nek pada nglakoni kencot kabeh. Angel banget. Zaman sakniki nun sewu. Niki sing ngecor gili niku sinten? Pemerintah. Berarti nek kelon jenengan ngagem niku malah manfaat kita. Ibadahnya ora khusyuk. Angel niku zaman sakniki nek bersih banget niku angel. Pun napa enten mawon kula jenengan ngangge ngilmu zahir kemawon nek bab ngoten niku. Asal sing aweh genah kaya wong apik insyaallah halal. Ngoten niku mawon. Ora dadak turut-turut, oh ketemu kae ora sida mangan. Sisi tok karangan. Karangan iki wong tetanggane. Lah iki repot banget. Lah niku Ki Musholeh saged pinanggih kathah sanget para masyayikh ingkang kados menika. Nggih minimal kangge masyayikh sak menika niku usaha ingkang maksimal oleh dahar oleh ngagem napa kemawon murni saking barang sing halal. Garap meneh thayyiban niku angel niku Pak. Thayyib niku angel sanget. Kula mangke wonten ing tafsir oleh manani halalan thayyiban niku kula mung gedhe-gedhe niku.
jenengan panen nyabetaken utawi ngrontok niku kok jenengan mireng suwanten adzan kok jenengan tasih ngrontok niku sing dirontok pun boten thayyib niku yo halal tapi boten thayyib bahasane lah nanggung garis setitik ngene pirang tanggung nah ngene kok bahasa nanggung niku sing dadekaken boten ini Masya Allah kok angel temen niku golek dalan sing lempeng banget sing ngono angel sangat krono angel lah ya wis anane mawon ning saanane niku mboten ate gesah ding-dingae bu halal bu haram tabrak sedaya niku mboten sing penting kita usaha ingkang maksimal napa ingkang kita tedhi kita dahar kita ageng, kita inggih, kita undut manfaatipun, kita usaha ingkang maksimal saking perkawis ingkang halal. Mugi-mugi Gusti Allah nampi sedaya Allahumma amin. Wal khosyah lan ulama ingkang dipun panggih gadhahi sifat khosyah. Khosyah niku napa? Wonten perbandingan ayat Gusti Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ngangge adatul hasr innama yakhsyallaha sing bisa wedi maring Gusti Allah niku namung para ulama. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sing bisa wedi maring Gusti Allah namung para ulama. Kalimat namung niku sing maknane innama niku. Angin pestine wedi Allah ing Gusti Allah min ibadi saing kawane Gusti Allah sapa al ulama. Jadi sing iso wedi kanthi hakikate wedi yo ulama niku. Ulama sing pundi? Ulama ingkang dipun banggaaken dening Kanjeng Nabi ingkang dipun sebat warasatul Meneng ulama niku kena kabeh ya umat ya. Imam Ghazali niku wonten kitab Ihya bagi pinten-pinten enten ulama akhirat, enten ulama suk, enten ulama dunya. Nek ulama akhirat niku ulama urban. Ulama ingkang hubungane kalih bahas ilmune Gusti Allah. Baik niku ilmu syariat, ilmu robbani termasuk alif, ba, ta. Ngoten niku. Niku ulama urban. Tegese napa? Ngenalaken Gusti Allah, ngenalaken pangeran dhateng manungsa liya. Niku jane ulama Rabbani sing titik-titik ngenalaken kaliyan Gusti Allah. Ajeng ulama sing insine namung goleki dunya adol agama, goleki dunya lan saking nunggalane. Niku jane Imam Ghazali disebut ulama suk, ulama sing Allah. Ya cara lain-lain kula boleh maca alon banget ulama al ulama'u becak ngoten niku al ulama'u asu'u ngoten niku bocah-bocah wong sing jenengane bocah ya ana bae niku al ulama'u asu'u kang kala ngoten niku pembagian saking ulama kasebat wonten ing kitab Ihya Ulumuddin. Niki khosyah. Lah khosyah menika dibanding kalian takwa niku lebih inggil khosyah. Sebab khosyah menika wedi maring Gusti Allah kanthi nglampahi dawuh ninggal cegah sarana dhewe-dhewe tadzallul takhadduq dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Niku khosyah. Mulane bisa tadzallul ngrasa ino mapanaken awak piyambak dhateng makom fakir iftiqaru kulli manadahu ilaih. Niki sing duweni paham ngoten niku ya wong sing duweni ilmu. Nek kula jenengan tiyang awam bisae namung takwa bimtithalil awamir wa istinabil nawahi. Nglakoni perintah ninggal cegah
wis rampung niku diarani takwa. Tapi nek ahli ulama niki ahli khosyah mboten namung sampai imtithalil awamir wa ijtinabil nawahi, ananging tadzallul takhadduq dateng ngarsanipun Gusti Allah, merasa piyambake niku mboten gadah, merasa piyambake niku fakir, merasa piyambake niku mboten saged napa-napa. Lah nek jenengan pun saged ngoten niku, berarti jenengan klebu maring tembung al-ulama. Alhamdulillah. Apot-apote dadi keturunane ulama utawa keturunane wali. Kadung salah sending dipaido, ora pada karo ramane iya salah maning. Apot-apote ngoten niku. Minimal ngilmune sejajar. Menawi saged tambah sing inggil malih. Niku harapan saking para tiyang sepuh, cara bahasa kasar ramane wis bodho, anake aja ngasih ngumpuli bodho. Bisa pada utawa luwih inggil malih. Nah, iki bedane khosyah kalian takwa. Wa kafil jawarih lan nyegah maring pira-pira anggota adh-dhahirati kang dhahir wal batinati lan anggota ingkang batin. Yang ingkang dados ulama pada waktu niku ingkang dados gurunipun Syekh Abdul Wahab Asy'arani duweni sifat wong sing nyegah anggota badan baik niku zahir maupun batin, dicegah nganil athami andoh saking lakoni pira-pira dosa. Hatta la najidu, sehingga orang nemu sapa ingsun ahadahum ing salah suwijine asyah qadul ing dalam zaman kang muslimat ya'malu hale ngamal sapa asyah sapa ahad syai'an ing suwiji-wiji yaktubuhu kang nulisi ing syai' sapa katibus simali malaikat kang nulis ana ing arah kiwe, tegese nulis perkara sing boten sae. Menurut pandangan ilmiah, menurut pandanganipun Syekh Abdul Wahab Asy'arani, para ulama ingkang dados gurunipun boten ngantos nglampahi perkara sing dadekaken malaikat penulis ngamal boten sae niku datang nulis. Jadi sama sekali boten nglakoni barang sing elek, baik zahir maupun batin. Lah kula jenengan nun sewu sing gambaran awak dhewek mawon aja wong liya mawon. Awak dhewek niki weruh tiyang sanes mawon antine krenten. Lah wong apa sih kaya kae? Niku namine mboten saged ngreksa anggota batin. Padahal Gusti Allah dawuh wonten ing Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim, innama harrama rabbil fawahish ma dhahara minha wa ma batan. Gusti Allah niku wis ngaromaken penggawe Allah baik zahir maupun batin. Lah salah sijine penyakit batin ini ku enten ta'ajub, enten ujub, enten kibir utawa takabur, enten hasad utawa dengki. Sing dilakoni tengari dulur-dulure Nabi Yusuf alaihi salam. Iki jane iki kathah sanget niku ayat-ayat ingkang kangge cepengan kula lan panjenengan ning masalahe ora ngerti maknane. Jadi maca terjemahan orang ngerti karepe niku kan. Akhirnya wajah wis lah sing penting maca tanpa yang ngono, ora yang ngono niku pun sip mboten iki. Itu. Nek jenengan saged mlebet wonten ing ilmu tasawuf, maka ketemu ning ngoten niku. Ketemune maqam tadi niku angger wis moni tanpa yang ngono ora yang sebenarnya yang lakoni niku pun sip banget.
Pancen iku sing dikarepaken iki. Jadi ternyata wong Jawa niku sip-sip niku. Jadi husnudzon maring Gusti Allah niku luar biasa. Sehingga nyana bagus maring Gusti Allah pun ngendika piyambak, ana indadzone abdi. Ingsun Gusti Allah gawe apa sing dinyono nang kawula ingsun. Nek nyono apik maring ingsun Gusti Allah ya tegawe bagus. Nek nyono elek ya ora digawe. Lah wong Jawa niki terutama sing ngrungokna iki niku nyana bagus maring Gusti Allah niku luar biasa. Walaupun sholatnya orang genah, ya wis pasrah mau tambah yang ngono bisanya kayak kumu. Jadi wis pun sip banget niku kan. Kulo mau kalah niku kulo. Nah, itu niku. Tegese anggenipun tawakal maring Gusti Allah, taslim tafwid niku luar biasa. Kulo bisane kayak iki. Lah, wonten kitab alif nang ngene Syarah Asmaul Husna niku wonten kalimat asyakur sing cara Jawine mohon nrimakake barang sedidik saking kawula. Dadi kawulane Gusti Allah bisa ngamal ibadah walaupun sedidik mawon niku Gusti Allah trima niku Mas. Nrimakake. Dadi hal-hal sepele ingkang kita lampahaken walaupun kita mboten saged maksimal tapi kita terus anggenipun nglampahaken niku insyaallah ditampi dening Gusti Allah. Alhamdulillah. Mulane senajan ora bisa ngapa mangkat kan terus. Ora bisa salat khusyuk itu aja ngasih ninggalaken. Saged dipahami mboten niku Pak. Alhamdulillah. Berarti ketemune napa? Wong ngamal ibadah tarekah di samping nglampahi kewajiban ingkang sampun dipun peringahaken wonten ngalakoh hubungan batin kalian guru, hubungan zahir kalian guru, akhlak kalian sepada-pada manungsa, lajeng akhlak kalian Gusti Allah, nasihat datang Gusti Allah kanggone wong sing ahli tarekah niku pun pasrah kabeh tanpa yang ngono niku jan sifat kawula sing hebat niku niku. Sebab napa? Boten nggadhahi anggepan niki daya saking kula, niki usaha saking kula. Tapi niku aku bisa ubah ya saking Gusti Allah, aku bisa melakukan sholat yang lain saking Gusti Allah. Lah, nyong bisane kaya iki ngilmune kados niki maksimale kula kados niki wis tambah yang ngono. Niki husnudzon maring Gusti Allah. Gusti Allah mohon nrimakake. Sami kalian kangge perbandingan, kangge muqabalah. Jenengan gadah wayah. Utune jenengan niku belajaran salat. Lah pas nalika salat bocah ya urung bisa maca, urung ngerti karepe salat jane madhep kiblat, madhep ngulon, dene jengkelan-jengkelit kaya kae. Ning jenengan pirsa, pokoke sampean salat melu mbah utawa melu bapak. Nek bapak medun ya tiru medun, menyat yo. Ayat awal sampai akhir putune jenengan, putrane jenengan niku oleh sholat tiru persis kados jenengan. Jenengan wangsul kondur dateng dalam kandha karo sing nang omah. Iye putuku wis bisa sholat apik banget sholat. Walaupun nulis sujud. Wah, ngoten niku. Kagem. Ini wong tua niku seneng lan bunga, terus mboten. Nggih. Gusti Allah mumpuni ngoten niku, Pak. Gusti Allah mumpuni ngoten. Asyakur maha nrimakake ngamal ingkang sedidik. Luar biasa. Mulane istilah ingkang ngaten niki terus dicegat dening Kanjeng Nabi, "Utlubuni maningal mahdi ilal." Jadi sampai saat ini kula jenengan dalam tahap belajar. Umpamane belajar kok salah, yo patut. Sebab anu urung bisa main-mainin dulu niki. Memang belajar sangat-sangat dimaklumi ngoten niku, Pak.
tapi tetap usaha maksimal ngoten niku. Pun langsung malih wonten ing iki. Kiai Musonef niku bejo sanget saged meningi para masyayikh, saged meningi para guru ingkang sempurna zahir lan batosipun. Wa kana lit-thariq hurmatun wa haibatun. Bakana lan ana kulit toriki tetep kaduwe ilmu torikoh hurmatun opo hurmatun kamulyan wahai batun lan wibawa. Keranten seorang guru niku nggadai akhlak ingkang mahmudah, mulane nilai torikoh asma torikoh niku wibawa banget. Tapi gara-gara wong sing ngaku jadi guru sebab kelakuan yang boten sami niku teng masyarakat toreko anapane sih, jadi boten wibawane. Jadi sing garap munggahaken derajat lan ngedunaken derajat niku sanes toreko, tapi akhlake menung sakon. Wibawa lan boten toreko niku tergantung ingkang pekto. Hebat lan botene tergantung ingkang nyepok. Saged dibahani iki nggih. Terus nilai utawa kadar nilai torekoh, kadar nilai zikir kula jenengan tergantung sing nggawa. Zaman riyen wibawa sangat. Mulane nganti wibawane bocah medhek maring bab ilmu torekoh boten wonten. Sebab ulih ngarani ilmu tua. Laras nggih? Nah, saniki sapa-sapa kandhak niku sapa-sapa. Mboten bocah, mboten sing duweni ilmu utawa sing ora duweni ilmu, sing mboten berkompeten bahas niku yo pada kandhak. Mergane napa enten kelakuan sing mboten mencerminkan ilmu kareka. Nauzubillah. Hanya kita usahane terus pundi? Ngegungaken ilmu toreko niku sampun usaha. Sami kalian jenengan ngagem ageman, ngagem baju ingkang sae, ingkang cara wong Jawa ngene nipis, rapih. Ngagem baju ingkang rapih niki mboten ateges riya. Mboten ateges ujug, mboten ateges kepengin ngetokaken banda, nanging sabuk hormat dateng ilmu. Jadi nganggo baju sing rapih, sing nipis niku tujuane ngormati ngilmune Gusti Allah. Lah nek tujuane ngormati ngilmune Gusti Allah ya pada baik ngegungaken Gusti Allah. Alhamdulillah. Makaten langsung saged kula aturaken. Mugi-mugi napa ingkang kita bahas saestu awal akhir saged nambahi ilmu kangge kula lan panjenengan sedaya sehingga sanangke dados nambahi keberkahan, kemanfaatan, kemaslahatan saha mushah utawi kebagusan ingkang kita sebar saged barokah dhateng putra wayah saha duriyah.